iki nang Dira jalan-jalan iki. Yo. Lo. Arlo. Lo. Mari golek geprek. Nah. Urunan mau melbune Bu Sri. Iki gepreke ditukokno Bekni. Enek sing panen-panen Lombok. Jadi aku terima budal. Sing ajak-ajak Arbi padahal. HP ku ki cepet panas lho, Bek. Tiga video ngene iki ki marine kudu ndang dipateni ngono. Embuh apa? Padahal aku ora tahu nggih video-video paling yo gambare tok sing akeh. Gambare apa? Gambar-gambar dodolan. Apa? Cilok, lha wong wis tuku geprek ate itu cilok. Endi es? Sapa? Nyanya geprek. Nyang. Iya ya nyang. Aku lali lek iki seneng es ruwet aku 6. Deh, ben becidan. Iya, ambil bareng. Iya, bareng. Nang, barengan. Dan, Edan, berarti Edan. Dan, nanti ya, Mas Arbi. Mas Arbi, nanti. Celuan. Edan. Kayak celuan sikile, mari kena nalpot. Sek, barengan. Kayak nek gratis ane es teh lagi. Masa? Apa? Kayak nek gratis ane es teh. Larang jadi aku tuku teh poci nih jopo enak telung ewu. Lagi biro? Petang ewu. Ya bu. Geprek ya nek panganan apa pun yo macem-macem. Saman ngomong geprek. Yo nek ayam bakar. Yo ana apa? Ning kono. Ayam bakar iki mangane. Kei, om, dikei om. Lah, yo. Trai ngono kuwi karepe dhewe. Nek arlo. Ya, diten mbek kowe. Jadi, begini, kau kau kena. Nyalo. Nyabu bu, sama bu. Bene, karpe DWI. Wei, kita kene, emang enak. Iya. Demi mundi. Nenteng. Minenteng. Mas. Enak terasa mie ini. Mine. Pedes saya tapi. Pedes mine. Pedes mine, yo. Lho lho, digurini kreseke gaya tempat sampah. Iya, ada dalam bu. Ya iso ngono, Bek. Nang kolam. Lho nyapa? Iki geprek. Nekel es. Eh, apa
iki mari mangan mie sak kap iki. Lanjut geprek. Iki. Ya. Wei, jom mlayu-mlayu. Mas, kalau ke kafe lewat sini. Video iki. Sik ra mari nek gantian. Ndi Kak Arbi? Kak Arbi kok. Ucul. Ucul kali. Oh, sing di video lho sepi marai lek minggu. Lek hari-hari gak cuma satu minggu. Ucul. Tak kuat nih sampah.
apa dicepot lo kayak kene buene buene kono. Hah? Tunggu. Membo ke sana. Kae ning kono kae. Bi, jeru lo bi. Eh, jeru kono. Ojo nengah-nengah. Iku jeru iku rene. Oh, iki kok rene jorono-rono. Enak. Rene ning pinggir kono, ning pinggir kono mlaku rono. Kono, ning kono. Mlaku rono. Ning kono kae landang. Lewat tuan kae. Jan rono adike. Mat kene. Lho, mat kene lho. Lunyu.